Pak Semar. Aku mulai, Pak. Aku arep ngomong ke sewijining perkara sing mesti nek tak omongke gawe bapak nesu. Tenan iki. Tumus tenan ngepe iku mambengi. Ngepe dirubung penari sendok. Tenan wis. Rono diuyak. Apa jenenge? Sencake. Tekan kene iki, Kak. Apa iki hansip dong nglumpuk kabeh. Hansip dengkulmu melocot ora. Anggepmu apa? Ndarantasena niki. Iya. Kalau nggak teng mriki didhawuhi bapak Gong. Waduh. Mas, aduh Mas. Blas mboten disukani. Yakin modar iki anggere wis muni didhawuhi bapak Gong. Cetha aku sampean mesti nggih, bapak sampean didhawuhi kalih Prabu Kresna ta? Ora. Lho. Ning bapak sampean ndek inisiatif dhewe kon kerangket Bagong. Ya nek maune ngono, lah ngandel ora. Nek saiki ora. Ngopo kok mlayu-mlayu? Diuyak mendring. Sesuk nenek utang ki aja mendring ora. Ah pripun? Sing iso ngutangi gedhe ya terus ora nganggo jaminan. Jaminane nyawa ning kae. Sapa sing uyak karo kowe, Gong? Ndara Sencake. Aku diwulingi karo bapak. Pripun? Didhawuhi pripun? Didhawuhi karo bapak. Mergo bapak ngerti nek Mak Cilik Setyaki iki arep nguyak karo kowe, arep mulasara karo kowe. Nggih. Sebab kowe arep bali ning Karang Kadempel. Lah iki tak takokke karo kowe. Mergo aku didhawuhi karo bapak kon belani karo kowe. Nggih. Engko tinimbangane kowe wis tak belani kamangka ndelalah kowe lupur malah lancur-lancur Pandhawa sing dosa iya to Kang? Iya Dimas. Ha to Kang Antarja? Iya. Pancen ngono. Lah, saiki aku tak takon sing luput kowe apa Siwa Ndrawati, Gong? Ngaten nek kula critake niki mengke mboten rampung sewengi niku. Mergo kula nggih pun lali kula omong napa mawon teng Pasewakan Ngamartane ajeng ngerti kula omong napa mang nyetel YouTube. Streamingnya diundurke ngaten Bagong ngomong apa ngaten wau. Wah kowe iki ditakoni tenanan kok ora. Nggih, bakune niku kula niku ora trima mergo Sinuwun Ndrawati niku ngelek-elek bapak. Mergo Sinuwun Ndrawati niku wah pokoke natoni atine Bagong. Sing paling gawe ati tatu atine Bagong niku ngenten lho. Piye? Bagong. Mumpung Prabu Kresna isih ndirasa welas asih karo Semar. Kon murungke le mbangun kayangan tinimbang mengko tak ruda paripurna mbang bapakmu tak pulasara. Ngoten niku napa sifat Malendra sing jare titih Sangjang Bathara Wisnu. Sampeyan niku nom-noman Pandhawa kudune langkung pana lho, Den. Sampeyan niku lancur-lancur Pandhawa kedahe langkung tumangkar pikire kok ora. Kakyat risang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Oh Gong, anu pripun? Bareng tak pitung-pitung miturut aturmu kok aku melu lara ati. Nah, nggih to. Lara ati mergo Semar di ngoten nggih to? Ora. Lho, lha pripun? Lara ati ning atase Pak Di Kresna ki tak percaya nek ratu sing resik lahir batin lha kok dadi omongane kaya ngono. Ah padha mawon niku. Terus niki pripun? Sejare sampean didhawuhi kon ngayomi Bagong. Wis kene nggo kene. Nggih. Tengok kene nggo nenek Setyaki tak temonane bareng-bareng. Ning kowe sikik sing omongan. Ngaten? Iya. Engko nek Sencake berguguk ngudawaton mboten datan po Nalendra, ratu. Aku sing tanggung jawab. Estu napa? Iya. Nggih. Ngestoke dawuh. Kene tengok kene nggih. Wah, jan iki kok malah matur nuwun nggih, Den. Iya. Tenan lho niki mbantu kula lho. Iya, aku kurang ngapusi. Aku ki kapan to nek omong tau temen. Tau goroh ki kapan aku omong. Ameng mencel satri omongane kaya dagelan. Kula malang krek mboten apa-apa niku. Ora apa-apa. Ya mung sesuk neh iki mbok ya wulu keleke iki dilongi ora. Men iki kula sengaja kula jarak kok niki. Kula ler kok niki. Nglawer mbok ben.
Kula ajeng nyetak rekor bulu kelek 3 meter. Gilane ora. Kae Setyaki tekan kene. Wah, tekano kene Setyaki remuk legane ngatiku. Ngapa kowe kaget? Lek guyu kok elegan banget ora. Menungso ora tatanan. Melayumu golek bola. Lho, golek bola pripun? Lho niki lagi ora coblosan lho. Anggepe kok golek bola, golek swara ora. Kula ora nyalon. Golek bola kowe njaluk dibelani karo lancur-lancur Pandhawa. Weh, lah jelaskan ten, jelaskan. Sik Gong, pripun? Yen nang perkara apa lah kok dadi mak cilik Setyaki tekan kene. Lho piye to ki jare arek ngayomi. Oke. Anu niki kula diuyak-uyak ndara Setyaki. Sebab apa kok diuyak mak cilik Setyaki? Anu perkara kula wani kalih Prabu Kresna. Ora tak takon kowe derajatmu ki apa? Derajat kula kere, Panakawan. Aku dadi wani karo Nalendra. Siwa Ndrawati kuwi Nalendra lho. Ya nek ngono bener ya mak cilik Setyaki kowe nguyak-uyak karo Bagong ora apa-apa tak sumanggake. We. Nah. Iki mung suwe ora Setyaki musuh Bagong ning Bagong musuh Antasena lho ki. Oke. Lah masa kula luput Den? Kowe manut aku wae. Dirembuk sing apik. Nggih, kersane linggo kene. Karek ngapa iki si bungkek iki? Anggir Antasena, heeh Mas Cilik. Kala gateng mriki. Kaya mengisis wae kok ora. Ngisis apa ora entuk ora. Ora neka-neka lho sampean kok. Iki wigate ta. Wigati apa ku cangkemmu ya celemongan kok. Nah, awe pripun? Maje Setyaki. Inggih, nggih. Aku tak takon karo sampean, dasare sampean apa kok nguyak-uyak Bagong? Bagong lepat. Lupute Bagong apa? Bagong lepat awit Bagong wantun nantang kalian Koko Prabu Kresna. Lho, ha Kresna nantang mergo kana sing ngelek-elek Semar dhisik kok. Ha nek Kresna ora ngelek-elek Semar sengara aku nantang bentaramu le, Cah Bagus. Alah ora. Oh. Sik, Bagong ngomong nek Pak Di Kresna ngelek-elek Semar kuwi ya apa ora? Nuwun sewu, menawi perkawis menika kula mboten mangertosi. Nek sampean ora ngerti kok sampean belani, Nek sampean ora ngerti cetane sapa sing kleru, ora ngerti cetane sapa sing luput kok sampean panggah wae kok mbelani bangun miturut karo Pak Di Kresna. Ya nek sing luput ki Bagong. Nek umpama sing luput Pak Di Kresna, sapa sing kapitunan? Bagong wis kelakon tok ajar, malah kepara Bagong wis mati, wis entek 1000-ne ya Gong. Rak. Kok saya atos to omongane sampean. Hayo ming tak umpamake kok ya ora. Nggih. Nggih. Umpama Bagong mati wis entek 1000-ne ndelalah sing luput Pak Di Kresna, sapa sing kapitunan? Muni awe. Hah? Dikotbahi karo Profesor Antasena kok cep klakep ndekna kali ngantem Bagong dial. Kaya kontrol gondol liwak. Ora mesake karo Bagong, Bagong wis nganti-kanti kaya ngene iki lara-lara ya, Gong. Nggih. Ora mung sirah kula sing lara, ati kula ya lara. Oh. Nganti bathuke biru-biru. Terus penting mboten gusine sing biru. Kok ndak nek gusine biru kok ndak dadi rindu-rindu wong bagus gusine biru. Saya wengi kok saya atos sampean. Aku nek saya wengi saya nglentreh dipaidu. Oh nggih. Ya bener kaya saya wengi saya atas kaya. Dereng kok esuk, Pak. Sampean petungen nek.
Nek kira-kira sing luput Pak De Kresna utawa nek nuwun sewu nek sing luput Bagong ora apa-apa tok kula sora mergo cendheke nandang luput. Ning Bagong ki bener. Bagong ki benere apa? Mbelani karo wong tuane. Bagong minangka jejeri anak ora trima nek wong tuane kok dias. Wong tuane kok dina karo wong liya. Kuwi wis bener dadi patrape Bagong. Nek nganti sing luput ki Pak De Kresna mongko Bagong mati. Sing cilaka wong sepirang-pirang. Sing gelo wong akeh. Wong sak negara Ngamarta mergo Bagong ki kelangenane wong sak negara Ngamarta ya, Gong. Nggih. Tanggal 17 go ning KR ya, Gong. Nggih. Penting lakone ora Semar bangun kayangan lho, gah lho aku. Iki mau Mas Topik mau. Nek ora lakon baku gah aku. Iya ya wah anggep ya iya. Pikiran perkara sing kaya ngono kuwi Mak Cilik. Ngapa kowe? Hah? Bareng kon mikir, kowe kon mikir ora kon ngelus dada. Ha pikiranmu ki ning dada apa piye? Pikiranmu ki ning kene lho, ning nggon tungkak. Hah? Mikira. Kudune kowe dikon mikir ki ngangkat sikil ngene. Oh, otake dienggo, pikirane dienggo ora. Ngelus dada. Iki ngapa to ki kok cengkre saiki? Kowe tak belani ya aja terus gleleng, Gong. Lah kersane pripun? Lah kula bener kok. Ya bener ngono ya ngono ning aja ngono. Kersane nek wis dibelani iki pila-pira matur nuwun ora malah kok sombong kaya ngono kuwi. Kowe pun. Ngapa kowe? Wis jan wis ora. Ngapa kok nglumpur Mak Cilik? Nyun pangapunten, Nggih. Selepatipun kempaman Garba Ruci Diageng Pangaksami. Ngapa? Garba Ruci. Oh, ndekna mau pas urung didunungke karo Ndara Antasena kaya ya. Bagong ora manut karo satriya Garba Ruci. Kelakon tak cempalani, kelakon tak ajar, kelakon tak kunjara. Apa? Ha saiki kok ming telik. Ndekna ora sumbut karo le ngendel-ndelke kesatriyan Garba Ruci. Garba Ruci ki entheke bojomu, kowe mung urip melu marang tuwae kok bangga banget kowe. Hah? Urip melu marang tuwa. Tak ndel-ndelke. Jaluk ngapura tenan aku Bagong. Wah. Jane aku ya melu marang tuwa. Gandeng apa-apa aku melu marang tuwa. Aku njaluk ngapura Bagong. Tak balene titenono kowe. Pak potol gulumu. Nggih, Dendra Gatotkaca. Ora. Lho. Jare ngayomi kula. Iya, tak potol gulune. Nggih, gulune sing caki. Gulumu. Waduh. Sembur mlonyong nggih, Den. Iya. Gulune sing caki. Ora. Lho napa? Wetengmu sing tak sembur. Waduh, tenan kula busung lapar. Nek sampean wis ketanduk lelakon kaya ngene sampean lagi iso mikir. Sampean lagi iso nglenggono wis saiki pilihan. Tak nehi petungan. Kira-kira sampean arep tetep mbelani Pak De Kresna apa arah malah arep sak biyantu karo gegayane kakekne Nayantaka ya kakek Semar le arep bangun kayangan. Petungan pikiran kanthi nalarmu sing penting Mak Cilik. Nuwun sewu. Sareng kula manah-manah nggih. Gegayanipun Kakang Semar menika luhur. Ning emanipun gandeng Koko Prabu menika nedeng kalimputan pepeteng manahipun. Kula kinten boten saged nglijah perkawis ingkang leres lan perkawis ingkang boten leres. Ngandel ora kowe wis kowe menengo wae kowe kono. Sapik dekek ngeblek wae ora. Wah, lah pripun to? Lah kula niki lakon ngerale, nggo ngecas Anggepe kok kula kon meneng ora. Sampeyan lahir batin bilane gegayane kakekne Semar. Nggih, kula lairan batos. Wonten pacobanipun menapa kemawon kula sagah sak biyantu. Tenan? Iya, Bagong. Nah, ngono. Dadi satra ki dienggo uteke. Ora mung waton, ora manut karo sencake kendarat tangane sencake. Melintir brengos obah kabeh nyuwun ngentut. Anggepe sing iso ndut-ndut ki mung sampeyan ngono apa piye?
Iya, aku njuk ngapura. Nggih. Nek jan Kerombong melu mriki, teng mriki arep mbelani karo arep bantu Semar manglo gak mriki. Iya, Bagong ya nggih, anggepe ora. Ngantos paripun ingkang sami mbal wacana nalika semanten amang sulyatur ing ngajeng oncating pusaka 3 negari Ngamarta payung tunggul naga tumbak para welang mewah pustaka jamus nyang jimat kelima sada ingkang anututi dhateng pelajaripun Sang Lurah Bagong nalika semanten wis prapta wonten ing tapel wates nggih para lancur-lancur Pandhawa miwah Sang Lurah Bagong sami sak pejagong kagiat kadur wekasan. Bermara remangus wumya ngambrengeng kadhe karenane ngaswa se ya ning marga amalaku Gong nun kowe kira krasa apa piye pripun ayahene kok krasa ayo mengkut ayo dikira wong ora sehat ya ini kok engko mah dikon dicak arep diterke sontek engko nek yahne krasa ora celemongan kowe celemongan pripun to kowe ora ana rasa merinding-merinding ngono apa piye nggih nek merinding nggih aning sebabe napa kalau merinding kok ora enten demit kok mriku padang banget kok langite mengowo pripun mengowo iso mengo to kowe. Atos sampeyan. Yakin wis Antasena saya mengi saya atos. Nganti jengkel aku isa kaya anggepe babi ora iso mengo. Sing ora iso mengo ki ora ming babi menungso ki ya akeh sing ora iso mengo. Kaya ta wis ora usah dirembug. Nggih. Kowe lah niki kok dadi lho sinten sing ajeng ewoh Den? Ewoh apa? Iki ora bola pecah RT ta niki ngawur wae. Kaya pusaka kok bola pecah RT ora. Jare kowe arep njilih pusaka kuwi. Nggih, napa niki? Niki pusaka napa? Lho kok pangling to, Gong? Pusaka sing ngayomi kowe kok. Oh, cetha. Tumbak Kara Welang. Kuwi sing ngadeg kuwi payung tunggul naga. Sing ngadeg niku? Iya. Berarti ngadeg niku payung. Iya. Lah sing kaya amplop niku? Ha kuwi pustaka jamus nyang jimat kalima sada wetan. Lho, niki sinten sing beto mriki? Ora kok nggawa rene. Pusaka kuwi iso niteni ndi sing jujur karo sing ora jujur mergo ngene, Gong. Tak jarwani. Nggih, jarwani napa Jarwanto? Tak jarwani tak omongi. Nggih. Pusaka-pusaka kuwi kudu mati saka Nalendra Digdaya. Mula ya ora mokal. Nek iso niteni ndi sing jujur karo ndi sing ora jujur. Pusaka iki ngetutke kowe mergo pancen sepisan kowe wonge jujur ping pindhone gegayuhane bapakmu ya gegayuhane kakekne Semar kuwi luhur tenan, Gong. Lahir batin kinarya ngupadi kamuktene wong sak praja negara Ngamarta. Estu napa? Iya, wah, bejo tenan kowe, Mar. Wah, jan wis alhamdulillah. Iya. Nek ngaten iki arep kasembatan gegayuhane bapak Den. Ora mung arep kasembatan ning tak kira pancen tak pesthekake gegayuhane bapakmu kasembatan. Nggih. Dasare napa sampeyan iso ngendika ngoten? Bapak mau mungkur dawuh karo anak-anak Pandhawa. Nggih. Bareng karo para Pandhawa.
tumuju ning Karang Kadempel. Weh lah malah pon dhisiki. Iya. Wah, lah nang ngaten kula ketinggalan iki. Wis gek kuwi pusaka gawanan nggih. Digawa, nggih. Ampun sampean ngewangi niki 3 abot kabeh. Wis gek digawa, nggih. Diaturke bapakmu. Siap. Omong apa enake nek pusaka iki mau ngetutke kowe. Siap, Den, siap. Ngetutke ora arep nagih utang to niki. Ora. Bapakmu gegayuane apik kok ora nggih. Gojaki tangan tengen. Oh, tengen niku niki to. Kuwi kiwa. Niki tengen. Heeh. Duh, piye iki? Ora dipondhong tangan loro madu kecer dhewe-dhewe iki. Pun. Ah wis. Ayo. Bareng-bareng sone Karang Kadempel. Majelis iki kula ndhawuh iki. Nek pancen saguh lair lan batin sak biyantu gayuhane Kakang Semar ana bot repote apa wit tandang bareng-bareng. Ih, ngestaken dawuh. Monggo kula dherekaken bidal Karang Kadempel. Ayo, Gong. Yo.